petet jane di rumah. Nah, yo ora ta paling itu barang kuwi lho. Gitu Pak. Ora kok petet ae. Telepon yo betet kuwi aku kan ora. Permewaan. Ada rewang kok. Itu biasanya ditinggal lho, Ya, itu biasanya ditinggal. lor biasanya wis dadi. Penak dadi kuwi lho jane. Dadi. Elek blerokne ora tak tinggal ya dhewe ngakon aku. Nek aku ninggali wis. Ora didumeno. Oh, dadi lho kok. Nggih. Yo Nah, ngono. ini kan mobil. Oh iki sapa yang burungnya? Ya kuwi terus. Memang panas romo ngene ya. Ora kok bebek. Wedok. Makan bukit kena. Astagfirullah ya Allah. Salah ya, awak video le kaya ngene iki. Ini Coba video to le. ngarep konten yo kuwi yo. Wis ngarang anu ning kono munggah. Soalnya bergemik. Wes. Dong, 2 menit. Mung kuwi lho. Ngrekoso. Bose lho, bose. Sing ngrekoso bapakmu kuwi. Bos. Bos begenggek iki. Bapakmu kuwi ngrekoso. Iya tapi gak kosok kuwi. Kengko apa tugasane dhewe rewang. Sing sok eling direne nggih. Lah ya wis demang sama artis sak. Ya tak lumpuk nih, aku karek ngesok. Oh, barang aku kan ngombe wedang. Ora ben disok ndi. Embo. Sing naleni sapa to model tak ngono iki. Oke. Wah, neng.